Hadis berikutnya naumus shaim utawi turune wong kang poso ibadah tuh niku ibadah. Oh, jangan buat alasan apa turu-turu kula poso. Poso itu lung kula niku ibadah. Turune ibadah apa meneng ajine. Mangane nek teng sarang niku mboten patek poso. Sarang niku sing penting ngaji serkep. Daripada poso-poso tapi ongap-angap wae ngaji ngantuk, gak oleh ilmu. Sarang niku pakai jalur keilmuan. Wis gak patek poso-poso dhewe gak apa-apa, sing penting ngajine serkep. Ngene iso kali poso nggih. Masih posone Senin Kamis oke, ayamul bid oke. Poso Recep oke. Ngajine serkep wae tanpa mertep markotop. Masyaallah. Mumtaz. Wasom tuh utawi menenge wong kang poso tasbihun iku tasbih. Menenge tok nek wiritan. Masyaallah. Mangane tiyang poso niku mulai subuh sampai maghrib dihitung ibadah. Walaupun tengok-tengok wong menenge tasbih. Mangane sampean kepengin ibadah gak patek pegel gawe wae. Pengen tak ngono. Dihitung ibadah terus. Tapi ya apa tenopo nek poso niku gak patek kecapan. Tapi sampean total. Seandainya sampean enggak puasa mulai subuh sampai maghrib, sampean mangan apa mawon? Mangan apa mawon? Paling baik iku tok. Isuk sak piring, awan sak piring, sore awan terus marmoten snack nopo? Maksimal pol-polan. Pentol 5.000. Tapi dapetin apa enggak dapat apa? Enggak dapat apa? Tapi nek sampean poso, menenge ibadah, turune ibadah apa maneh? Ngaji. Nek kuat. Kono pakai dalil ngene as no atau ibu syakir iman jilat iso ibu syakir mangan syukur kan jarane ora mbok poso balai kira apa ngono hadis e wa amalu utawi amale asaim mudhaafun iku ditikel-tikelaken dilipat gandakan wa du'au utawi dungane asaim mustajabun iku diijabahi dikabulkan. Wadhan bu utawi dosane as-sha'im maghfurun iku disebut. Ini mana? Nopo? Yang ini nak poso cepat. Munggah derajate niku cepat. Mana sama nomor petang bolu atau pintu ni sekarang saya ni petang bolu sebagai siap poso ini poso. Poso terus poso. Jadi tidurnya saja ibadah, diamnya saja bertasbih, amalnya dilipat gandakan, doanya mustajab, dosanya diampuni. Loh, kurang nopo. Terus pahalai tidak pakai hitungan lagi, terserah Allah. Ini sama bintinya sama lakoni terus derajatnya kayak nopo. Langsung roket. Yes. Derajatnya, oh tadi wali langsung. Aku mau liburitan lah ilah Allah sekian ribu, resolawat sekian ribu, sik gelem ngaji, sik mulang, masya Allah. Wali, tak jamin wali. Rawang, ribatake, ingin ada sobat tabrani, mautabrani, an abdillahi saking abdullah.